Ot permoro rek menguswot umyong ambrengeng ot katyo karunaning ka aning marga memalat bong risang kunto wakstrat mojot leng leng lalu mangulati samnya mundur palarasan denya samnya ponco bakah halenggih wadya bala nagari ngastina lan wadya bala ing Dwarawati samnya amilih papan ing wana Krendayana denya romangsah semedi amsu budi amasah jiwa mrih nyadhang wahyu cakraning rat wani sonten gumantos sing dalu jroning radi dering wonten ingkang tinarita amung Bathara Candra ingkang mijil saking pratala rasa mrabawani jagat sak isine samono swantine gara-gara apa ten sing ingkang gara-gara gara-gara gara rek kagiri-giri ketiga dawa salah mangsa wancawan panas angentang-entang kaya meletek-meletek ke bebatuk panase hawa kabarung lan sumu ing rasa angupati calon pangarsa kek kegolonganing warga kang wis tawa-tawa milih pangarsa kang wibawa jatmika bayar budi bawa laksana parandine para kawula taksih mangu-mangu miling-miling amilih ndi kang kuat kanggonan wahyu cakraning rat tanpa beda para punakawan ketatur ingkang samya kadhar ing madyaning wana ora asuwe bapakne iki rasane ati rasane
Mas yo mas yo ben watone kopen Pak Pau karak saka penonton puhung liyane. Apa piye kuwi mau cakepane piye? Cakepane ngawur, Gong. Mas yo ben janji kopen. Penontone sing gawa karak ana sing gawa Pak Pau ana sing gawa intip. Bohong intip. Oh, cakepan kok sak karepe dhewe. Lah ya wong iki ya ming tekno wong kepiye saking tresnane karo para kanca-kanca ana sing ana sing gawa intip. Sing gawa karak, Mbak Surip. Ana sing gawa Pak Pau, Mbak Gendon. Mbak Gendon. Ana sing gawa telo pohong iki Mbak Nur Lela. Ana sing gawa kewarak sak karung. Enak iki lho penonton gawake panganane nggowo PR. Piye? Bisa. Buginah kuwi nggowo PR. Kok iso PR? Lah karak mentah kan dadak goreng dhewe. Lah nek arep digawake mateng digokene wis remuk malah. Lah iya. Nek yo alhamdulillah wong yo paringan. Saking tresnane. Kuwi tandha tresnane para pamirsa marang awake dhewe. Lah iya. Awake dhewe genah aku karo kono wong pirang-pirang awake dhewe. Maksudnya ya yo sak kanca sak kru. Lah iya. Pancen ngene Kang anu Kang Gareng Bagong. Suka dukane seniman iki kadang kan ngono. Piye? Pomo tanggapan yang tarup mun kaya kan. Kaya aku pengalaman sing tak lakoni yo. Ya. Delalah tanggapan sing digawe iki juragan ayam. Mulih digawani ayam. Ya. Terus sing digawe juragan buah. Mulih digawani buah. Sing digawe juragan roti. Mulih digawani roti. Lah sok minggu kuwi awake dhewe kan tanggapan gone wong dodol terbelo. Lah apa kowe ya kepengin digawani terbelo? Kuwi kok digawani loro nggo Bagong karo Gareng piye? Ya ngono. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa. Tak sendek, tak sendekke ngomah nek menawa Petruk sok mati dhisik tak kene kene. Oh ya njere lumangsane. Oh gak wong ki ukurane nggo kowe kok. Ukuran-ukuran. Lah piye? Kuwi mengko didol mergone sing jenenge wong tuku terbelo ki ora ngenyang kok. Heeh. Lah iya. Heeh, sing tuku wis mati. Sing nuka kiraan. Nih ini enak kanggo deke. Tonggoku Kang, kan ya kayaknya deke ini sangka bingung, bisnis bingung. Dodolan rebelo tau. Agak pisanan kuwi. Ya. Dino rebu, deke tuku kayu. Rebu sore kayu digrajeni. Grajeni. Kemis sore kayu dipasang, dipakoni. Jadi jemaah esok marotuane mati. Sing nggo kan marotuane dhewe tusan. Pisanan. Lah yo kuwi yo suka dukane bakul kuwi. Ngono. Mula sing jenenge wong nyambut gawe utawa golek rezeki. Heeh. Kuwi sangkan paraning dumadi. Betul. Dadi saka ngendi wae iso. Sing penting halal. Lah biasane iki rezeki iki mulih dhewe iki. Dolan terus mulih dhewe ngono. Tegese rezeki kuwi dudu kok rezeki anake Natmi gae. Natmi gae utu. Oh. Ning kanugrahan iki lho. Kanugrahan saka Gusti. Kanugrahan saka sing gawe urip. Sing gawe urip. Ana to? Ana no. Sembrono. Kowe iki duwe agama apa ora to? Sing gawe kok sing gawe urip ya Gusti sing maha kuwasa kok. Iki mergane iki ora pati cetha kok Bagong kari-kari iki. Lah iya. Saploke ketiga dawa panas iki kene iki kerep umup. Mula anake Bagong ki ya turun. Turun nih. Ijek TK lho. Kan sekolah ning PAUD. Gurune jelaske pas pas pelajaran agama. Iya. Dijelas gurune. Besok pada hari kiamat itu gunung-gunung beterbangan. Laut-laut airnya pada naik. Lah kok anake Bagong ngomong te kok. Iya. Bu, besok pas hari kiamat itu sekolah diliburkan enggak, Bu? Kuwi yo jenenge pitakone bocah cilik. Cah nalare bener yo ngono kuwi. Kocok kuwi kok. Lho nalar wong sik sa sekolah kok yo. Iya. Tur meneh sing jenenge pendidikan. Heeh. Kuwi 40% di sekolah. Iya. Sing 60% kuwi nang omah. 40% meneh. Heeh. Kuwi di dalam masyarakat. Mula masalah pendidikan iki aja di
aja dipasrahke ning Pak Guru kalau Bu Guru. Nanging awake dhewe sebagai wong tuwa ngawasi melu jampangi bocah kuwi mau anggone sing golek ngilmu, ngono lho. Lha jarene iki wis mbayar nang sekolahan kuwi diajari nang sekolahan. Ya tegese ngene lho, Gong, nek nang sekolahan pancen tanggung jawabe Pak Guru. Nanging nek wis metu saka sekolahan kan tanggung jawabe awake dhewe meneh, kembali orang tua murid. Lah urung lulus nek metu. Lah kan di DO tegese iki mulih ngono lho. Mulih sekolah kuwi lho. Wah iki nek iki gemben mergone ya ora sekolah kok. Gak sekolah. Saiki tak takoni coba nek nyoto-nyoto kowe pinter. Lho lah kepiye to? Takon apa? Kowe numpak mobil apa numpak pit motor biasane? Lah aku mlaku kok. Lah iya, biasane. Aku biasane nunut. Nunut apa? Nunut sepeda motor gonceng. Oh gonceng. Sing mbok goncengi kuwi sepeda motor. Lah iya. Lah sing mbok nunuti kuwi lho, sing mbok nunuti kuwi sapa? Aku kini sepeda motor tak nuntut aku bonceng. Sepeda motor kuwi lak ya nek wonge sing ngunekke kuwi lho, kuwi sapa jenenge? Sing mbok goncengi. Sing mbok goncengi. Ya kare sing selo sapa wong genten-genten kok. ya wis ora apa-apa. Sak selo-selone. Nah, terus saiki sing tak takoni gandeng kowe sing gonceng. Kowe mengko iso ngandani sing goncengke. Ora entuk. Kok ora entuk? Lah goncengku nek dikandani ya nek ra kaget, nek kaget tiba ora malah cilaka. Lho, tegese sak ora apa-apa durung mangkat kuwi kandhanono sik ngono lho. Kono wis ngerti. Wong aku kare gonceng kok. Ngene we. Dadi engko nek mbok kandani ra kaget. Nah, kaget kok lak terus nabrak. Nah, tak semelang pula nek kaget nabrak. Nek tiba, Nah, kerepe lho ya. Yang terjadi iki biasanya sing mati iki sing gonceng. Nek wong tabrakan kae. Apa to? Tur meneh sing mati kuwi biasanya sing bodho sik. Sing ora mudeng ngono kuwi. Tanggoku kae ora mudeng apa-apa ki malah matine angel kok. Lah ora gonceng, kan ora gonceng. Nek gonceng matine dhisik dheke. Ngono. Ngene lho, Gong, tegese kang gareng iki awake dhewe nek numpak kendaraan. Awake dhewe wong sak awake nang komplit ana. Tegese kowe kuwi lho, kowe. Bagong. Bagong kuwi lho, nek numpak kendaraan mbuh kuwi mobil, mbuh pit montor, kuwi kudu mentaati peraturan lalu lintas. Bener. Contone, pamane nang dalan kuwi enek gambar cet putih ireng putih iku jenenge zebra cross kuwi nggo penyeberangan jalan. Wong perjalanan di diseberangke. Perjalanan iki nek liwat iki lho, nek liwat iki. Lah kowe muni nggo penyeberangan jalan. Nek tegese nek enek rambu-rambu iki awake dhewe kudu ngati-ati mbok menawa nek wong nyabrang, ngono lho. Tempat orang menyeberang. Oh nggo nyabrang wae. Dadi nek pas nang nggon lho. Lah garis-garise putih ireng putih. Lah nggo nyabrang wae. Nyabrang. Tapi nek ning dalan gedhe lho ya. Lah nek ra nek le nyabrang. Ya wis ben ditekne aja nganti liwat kono. Lah terus liwate endi wong kuwi tabah dipandangi kok ora entuk liwat kono. Mengko nek wis lampune murupe ijo liwat kono. Ngono. Dadi kowe ngerti to rambu-rambu lalu lintas kuwi? Ngerti no. Nek lampu nek bang. Abang iki berhenti. Nek kuning. Kuning iki persiapan hati-hati. Lah nek ijo? Ijo jalan. Goblok. Goblok tenan. Lah kok ijo kok dadak jalan ki ngopo? Kowe ora gonceng to? Kendaraan iki ditumpaki lah kok dadak jalan ki lho. Kowe mau jare gonceng. Abang. Abang berhenti. Kuning. Kuning hati-hati. Ijo. Jalan. Tenan, pekok tenan iki. Goblok. Piye to? Nek ijo ki ora jalan. Tetep gonceng. Ora jalan kok tabrak komburi. Montor iki digas gen mlaku ora sah jalan. Kowe ora sah jalan. Kowe tetep wong gonceng, pit montore ben mlaku. Ngono lho. Mosok pit montor mlaku ra ndek sikil kok mlaku. Pit montore kuwi kok ben mancal raimu. Piye ta? Wong bodho iki. Kok angele, Sam. Pit motor iku lak glinding. Meng mergo nunut bonceng kok rekosane ra jamak. Mulane anu ki ndang tuku wae dhewe. Kowe ngerti ora? Nggo main. Ya ngerti nek ora ngerti apa teko kene. Apa sebabe kendaraan kene nggon bangjo kok anggar pas abang kok do mandeg? Sebabe apa? Ya kena lampu merah berhenti kok goblok ra jamak. Sing goblok kowe kuwi. Apa sebabe motor mandeg kuwi mergo direm. Nek ora direm ora mandeg. Tanggoku kae yo mlaku mati mergone yo ora direm yo mandek kok. Mandeke nabrak tembok.
mandek Yuan. Ajar ono nabrak tembok. Ajar. Oh. Ora direm. Oh, nabrak tembok yo mandek. Ha, nah, kowe nyoba. Nyoba. Ajar pit montor ta? Rasa direm. Lah nganggo pite sapa ora duwe ya? Gonceng. Lah mau wis gonceng diseneni saiki kon ajar. Ben ora gonceng, mula kon tuku. Ngono. Ngene. Piye to? Ngene. Angle ram to bengi iki iki. Sik. Lambemu tumpang kene. Lambemu tumpang kene. Nggo apa? Tak kwekrek nggo iki. Aja ya, Truk. Kok mumetke wong iki lho. Awake dhewe. Sing mumet ki sirah kok wong to. Sing mumet ki sirah. Aku ki bingung. Nek bingung lambene diwalik. Truk. Wong kene SDM-e cendhek ngene iki lho. Awake dhewe ki sing kudu ngalah. Kok awake dhewe ana sirah, ana tangan, ana sikil lho. Gareng karo Petruk kudu sabar. Innallaha ma'asabirin. Betul. Dadi ngadepi wong edan, kudu melu edan. Melu edan. Nek ngadepi wong waras, kudu luweh waras. Luweh waras. Gandeng iki ngadepi wong kentir iki dadi bingung malah. Ora edan ora waras, sing kentir iki sapa to? Sing kentir iki sapa? Aku kandhanono ben ngerti. Ngene lho. Dadi Romo Semar kuwi, bapak. Nah. Ya. Duwe anak telu. Duwe anak telu. Gareng, Petruk. Anak sing nomor telu anake Semar kuwi. Jenenge Bagong, aku. Lah ya kuwi. Ngopo? Lah mau mbok takok. Kowe ra mudeng Romo Semar kuwi mbiyen bojo sing sik dhewe kuwi wong Arab. Wong Arab juragan batik. Anak-anak gareng. Gareng. Nah, si anak-anak wong Arab kok koyo ngene. Si buse kok Arab kuwi mati. Terus Romo Semar rabi karo wong Cina, juragan plastik, anak-anak aku. Lah, ibuku sing kok Cina kuwi ndelalah ya mati. Apa bapak ki apa anu? Bapak kuwi ngenes. Balawean. Bapak kuwi ngenes. Heeh. Petuk kere kesot anak-anak kowe kuwi. Ngono. Cluk. Lah masa anak kere kok. Dadi anak wong Arab, anak Cina, kowe anake kere kesot. Wi, es ngono wae, mudeng bolong. Mudeng. Nek dijak omong ngono ki mudeng ra? Oh ya tenan. Tenan, Truk. Wis ngene wae. Sementara Bagong ditinggal, batune dicopot. Saiki sing penting umumke. Heeh. Iki anggap wae anane mung Petruk karo Gareng. Iya. Aku ki melu aku absen mau absen. Aku ki absen nang kene ki ora dijak piye? Lah kowe judheke kancane kok. Kowe iki judheke kancane, jamu ora nyambung. Lah nek sampe yo didondomi nek pengen disambung kok. Ngomong karo kowe lho repot. Repot yo engko golek rewang, mendewangi. Bener, bener Bagong iki saiki bener. Bener nek repot golek kanca ben diwangi. Lah yo omongan karo kono angel ya Ram. Kowe golek. Nek angel digarap sesuk. Sik to, sik. Engko nek angel lak kon garap sesuk to. Nah. Ki mumpung sesok esok ki ono garapan. Uh-uh. Sing tukang gali kubur kae. Iya. Sambaten. Heeh. Kon... Bawa ono duit karo pacul. Terus kon duduk aja jeru-jeru. Heeh. Uh-uh. Kira-kira setengah meter wae. Aja. Tapi 30 cm wae. 30 cm. Nah, 30 cm. Heeh. Dadi engko nek dipendhem arek kalen. Urung udan nek arek kalen. Dadi engko nek dipendhem ki ben dikireker-kirik. Heeh, iya. So, nek syukur ndase diketok kene ya. Heeh. Ben dicatek kiri ya. Betul. Sing mati sapa? Enek pokoke sing mati enek. Kowe dudu kancaku. Sing mati sapa? Ngene ya, ngene. Sesuk. Sesuk. Aku ngomong karo penggali kubur. Kok tak ewangane? Tak duduk 30 cm. Kowe tak turokke, terus ndasmu tak ketokke terus duruki. Kowe enek kiri liwat catek raimu. Lah sing liwat rasane ra kowe, kowe ora ndongake melu liwat. Apa kowe arep nyatek aku? Sik tok kirike iki sapa? Kok iso malah arep mbok catheki lho. Kirik ora aku. Lah apa kowe ora nunggoni? Mosok adine di kubur kowe ora nunggoni? Jahat banget kowe. Lah ngapa tak nunggoni kowe wong kowe uripe mumetke kancane kok. Ngombe obat no. Bener. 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 Mula kowe kandhani. Heeh. Saiki tak pisah. Bisa. Kowe neng kono. Aku neng kene. Kowe neng kono. Ah. Aja do omong.
Engko dikirane oglangan kok siarane. Kok ora diomongke siarane kok oglangan. Lah nek omong ora tahu sambung, ora tahu cantol. Ya nek cantol golekke pancing ben nyantol. Coba pomo mlaku iki. Kang Gareng. Iki wis ora. Sampeyan iki najan sikile gejek coba mlaku. Tetep berwibawa. Lho, iki paling ora ya lurah patut. Oh. Pomaku. Oh, paling ora anggota DPR ya patut. Coba kowe. Kowe coba. Gagah lele. Alah nek nek iki copet. Nek gagah ki ora usah nganggo noleh-noleh ngene iki. Kemaki kok. Lah wong mlaku mulai lamre genah copet ya. Copet ki malah sopan. Kok sopan? Oh iya malah aku meneng bae kok terus ngesuk-ngesuk terus ngerti ilang ngono kok. Oh, berarti tahu nyopet. Tahu nyopet. Saja diomong-omongke. Kok ndak buginah ra nggawa karak engko. Ayo, umumke sinambi dolanan. Heeh. Ah. Penonton muak kembang mawar. Tegese, penonton wah. Apa kabar? Ayo kowe. Isi nongko jenenge beton. Nah. Ojo nyongno, nek iki kabeh podo nonton. Oh. Tuku beton diladeni. Ojo podo. Eh? Ojo podo, betone wis sak nggo. Betone wis dienggo kene kok. Dibacutke ora entuk to? Entuk. Oh. Tuku roti. Apa ndedit kowe? Kon tuku pit montor. Ora niwe nungut lho. Dikei pohong. Bener. Ayo, terus. Ayo. Dikei pohong karo karak. Tegese? Aku sing untung, ngono sing do jarak. Ya. Betul. Nyang pasar Kliwon, keceplung sumur. Tegese? Muga penonton kabeh panjang umur. Amin. Botok urang. Dicampur nongko. Nongko meneh mau wis dienggo nongko. Urang kok dibotok karo nongko ya ora enak. Eh, pari ana coba bantah. Sing jenenge jangan gudeg kae. Wis saka gori kae nongko mentah. Mentah kok gudeg iki mateng kok mentah iki piye. Nongko mentah jenenge gori. Dijangan dadi gudeg. Kae wis mateng nek gudeg kuwi ora mentah. Botok urang, orang gagas wong edan. Ditutoke? Mah, lah ngapa? Adi paido. Kok mutung. Ini nyampe pelok enam sih. Ngampil pelok enam. Ayo. Jebol kae. Wostako rene. Rada suwi babar pisan ora krungu kabare sajake rada lalen mung tansah dadi impen yen pinuju geget lati esame marahatin hei mari kangen muka-muka tansah tenggem hatiku dadi tenggem aku lati kerokan tajem mari kangen Gabung. Hei, semua
tegar, hatiku nanti tentra, amurat netro kantasa, mari kangen mula siro, netro tajem yang jatmi. Apa ke? Tak puter. Gambar.